Do giras men iki ya. Kebul nyampleng tenan wedang rondene matang ramang-ramang manis-manis melayani santer lango patra ngasir ora bisa gawa ya kae ana sing entuk apa kae ala tansah kandrong-kandrong awan rina wengi mas tansah kandrong-kandrong dasar keparanya kandrong-kandrong dumatine kemakmuran ala tansah kandrong-kandrong awan rina tansah kandrong-kandrong dasar keparanya kandrong-kandrong tempat ini kemakmuran ya ora sah rebutan le ae oh ah ae oh ah ae jroning atiku nalikane pisanan ketemu dasar priya kang sempurna wicaksana laleda ing karya kepranan salabawani nyata lantip pasisik wicara sarta wirama nyata tika priya kang sulistya jroning batin dawa rasa tresna kang sayang rempaka rina kalawan wengi sliramu tak anti-anti wong bagus tak impi-impi syarat ini tamu yen rasela sajroning batinku ra luput panggrahitanmu ana tresna sajroning atiku kepranan jroning atiku nalikane pisanan ketemu kang sambada wicaksana laleda ing karya kebranan salabawani nyata
wengi sliramu tak anti-anti wong bagus tak impi-impi saka soroti netramu yen ora selak sajroning batinku ra luput panggrahitanmu ana tresno sajroning atiku ana tresno sajroning atiku ae ho ah ae ho ah ah oh oh ah ah oh oh ah iya kono jadi pecuti ya rah kono ya piye kuwi ya pada hari Minggu ku turut ayah ke kota naik delman istimewa ku duduk di muka ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak suara sepatu kuda duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak suara sepatu kuda pada hari Minggu ku turut ayah ke kota naik delman istimewa ku duduk di muka ku duduk samping Pak Kusir yang sedang bekerja mengendarai kuda supaya baik jalannya duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak suara sepatu kuda duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak tik duk tik tak suara sepatu kuda wah jan ora wedi dipecut iki Agustus tahun 45